sesuk ki nggawa dhewe-dhewe. Senengane kok. Wis nggo topeng dhewe-dhewe kok ya. Lho lho. Oi. Oi. Hae, hae. Ya. Hae, hae, hae. Piye ra kuat suwe le nyokot. Sing akur, sing akur. Ayo. Mas. Oi. Hae, hae. Ya. Hae, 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 hae. Hoi, los. La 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 la. Oh ya. Hoi. Hoi. Oh iya. Oh iya. Oh iya. Dikasih tepuk tangan ibu-ibu. Nek adik-adik wis biasa. Iki mak-mak wae sing kon tepuk tangan. Ya. Hoi. Iya. Oh iya. Waduh, pleset aku. Ya. Oi, hae, hae. Ya, ya. Hae, hae. Ya, ya. Hae, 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 Oi, hae, hae. Ya, Hop. Ya, iki ning nganggo rasa nganggo kuwi. Iki lho. Kuwi salurane beda kowe engko saka kalen ngono salurane. Ora sok ngono kuwi. Ayo. Ayo. Met, kenapa kalau baru belek weh? Kalau baru belek sama aku. Dicicak. Jaluk piye Bu? Aja ra entuk. Lho, sengit. Aja. Aja. Seneni Bu, seneni. Oleh seneni, Met. Ra iso. Mikir Bu. Ora pareng. Des ora oleh, Des. Bu, nyene mikir Bu. Ora pareng mikku. Alah. Mikku arep tak nggo dhewe, kae ngopo kae malah. Oke, saudara-saudara sekalian. Ngawur iki lho. Des. Kowe iki arep joget par ngopo? Enak lho. Nonton karo umbe. Iya. Ya saku udah dewek ya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Lho nyapo iki? Enek wong salam ki rasa polah ya lho. Apa? Hehe, ora ngomongi kok Mas Babut. Bu, mikir. Ora iso. Oleh. Ora iki tak nyanyi dhewe. Ala pelit. Ya sak karepku to. Ora. Buat galak. Ya ben kok.
jaluk wet. Lah kowe wis nganggo kuwi yo. Ya. Lho aku rek ngomong kon. Endu endang. Ah. Kowe ya amra. Aku dikit-dikit. Endu dung dung tak dung dung tak dung tak dung dung tak dung dung tak rumah samui sangkemmu kendang dung tak dung Tari-tiri penak banget tuh. Yo koncone iki lho. Koncone kedung-dung tak tunggu dobleh. Ya wis. Ternyata pikir iku jaluk gue. Jaluk. Lah wong ra oleh. Oleh kudu oleh. Wis. Nganggo kuwi wae, njuk saiki gek nembang. Oh, sik. Jare arep nyanyi. Kok sik, Bu, jebule ana ya. Nah. Yang mempesona. Nek nembangi sing apik iki do ditonton wong akeh. Yo bersama teman kita semuanya, bersama Tronggo Seto Indonesia. Ada munyo di sini guys. Iya. Hei, masih bersama Tronggo Seto Indonesia. Desa Kaliwader. Kita bersemangat untuk kalian semua. Yo. Mas coba jenenge Mas. Jai, nama gua. Hei, perkenalkan nama saya. Komen alias ketek putih sehat sampun ana jenengan des paling janten dhewe tur dobleh iya arum ranga sakemmu alah iya pancen luweh ranga ora apa anake menentek anake Letiardi anake Murtini turun Pak RT ade Mbah Kadri ayolah ayo Patuman iya jeng lha saiki yo bualake umum menanan iki ndas dituthuk lah aku yo tugelan kok ndas aku pancen rongas ya ora apa-apa ayo komet anake sapa aku pancen komet anake buta jas oleh mik anyar suarane kaya ene jenenge nyong komet anake Le Paisah anake Le Sukrimah bapakne jenenge Paring kidule Mbah Kasrin iya nututi sambel terik rupane pancen garing Andes kaya kere saru ya Des ya ngapunten aja kirik Mek apa sisan babi kan wes, guyon piye to iya happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you panjang umurnya panjang umurnya sekamulia setamu adem liam cangin bok setamulia happy birthday to you happy birthday to you happy birthday happy birthday happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Aduh. Happy birthday, Cino. Happy birthday, happy birthday.
juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Oh, selamat panjang umur Mbak Dinul dan Happy birthday to yang ke-20, semoga panjang umur sehat selalu. Berikan tepuk tangan yang meriah. Semoga dengan ulang tahun yang tahun ini menjadikan pribadi yang lebih baik untuk kedepannya. Dan semoga yang disemogakan tersemogakan untuk Mbak Cinul, Cinul, ulala Cinul. to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Atun. Happy birthday to you. Iya, Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Cinu. Iya. Oke. Malah menjerui piye to? Main ning jaba ning kene. Nah, kumpul kene no. Kumpul kene, kumpul tengah kene. Mbah mriki, Mbah. Mriki, Iya. Bu, mriki. Lah, Mriki, Bu. nggih, niki lah, Pun. Putrane Iya. gedene semono puran kok. Lah. Ayo. Lah. Nyawer apa? Ora duwe-duwe. Nyawer untu. Untune Ya, Mas copot genep nih. kok, Mas. Oke, suapan pertama gawe sapa nih? Ya. Semplung. Ya, iki berikan tepuk Asik, tangan. tepuk tangan. Bro, bro, bro. Iya. Kae ngantemi mbahku kok piye? Hah? Ngantemi Nek Turijan. Turijane sapa? Bapakmu. Lah jangkrik. Ndi jeneng kok ya? Ayo, Pak. Wes iki, Tek. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Met. Alhamdulillah. Awak dhewe leh roti sing gedhe, Met. Iki bonusane go bali, Met. Ngawur ae iki. Wis tidak? Anake wong kok ya. Anake wong. Nek kok gedhi temen ya ginuk-ginuk ngono. Kowe Hari ini Asik. hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Yang ku beri bukan jam dan cincin, Hei. bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau gak mau, ku modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu, serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun buat Mbak Atul Cinol ya. Semoga panjang umur, usia yang barokah, amin ya robbal alamin. panjang umur ya. Kok nyong sing bengok-bengok kok Riko sing oleh. Ya ora apa-apa. Kira jiwa merongos kok. Wes, Eleh des bola Met. Bola-bali nek rezekine wong merongos wis Deh. ngono kowe. Ayo Pak, ini di papan. Sayang beri sayang. Iya, sayang beri tang itu. Sayang. Ayangku ya. Iya. Ora ngono kuwi, Des. Eh. Sayang. Sayang alah. Iki cek dino iki cek bahagia ora Joko di. Ayangku bahagia. Bahagia. Oleh wong brongos. Iya. Heeh. Ora ono tunggale soalé. Tak godani sik, Bu. Meh ngopo wi? Meh ngopo? Tak godani sik. Godani, ya. Ayangku e. Ayangku raimu. Gede banget. Kowe arep godani apa arep buli e? Mek Met, mabure mason tadi.
Iya iki parfume minyak jerantah kok. Kowe kok sing terakhir ya. Iya. GPU kuwi lho pojokan. Di kae. Ngawur. Gajal kae, ayo gajal wani ra sing kae. Wani no. Kae wong Sing gede. Wani. Met ape lho mlaku so. Gajal. Jal. Dah. Aku GPU. Gajal, ayo dijak coba wani ra? Nek dijak nyokot tuh Gajal. Saudara Andes sedang melakukan Wani ra? mengampiri manuk gembok saudara Andes akan dijupuk dan penek-penek. Ya rasah ngono kuwi kok. Kapok ra. Lah kok masih dijek kok munyoke lho piye? Ilah, Lha sing tenan Andes ora. jebul ning kene ana ledek loro. Lah iya karang kuwi. Lah ya tak cekel ngene mambune GPU Met. Lah. Walah GPU nek dikerok ngono gudale kepala. Wong kowe iki cok Mlakune iso ngono. Ayu-ayu iso ngono Met. manuk gembok kuwi. Manuk gembok. Manuk gembok. Mukane mlakune iso. Lah iya. Goblok. Iya, wis kowe ora siji ya. Sing Ya, dia, aku ya. ora siji. Ya. Oke, ayo. Godani Met, biasa Met. Ya. Tangi. Ayo. Kowe siji. Endi? Biasa gur bawa tok. Kok liyane lagune beda. Ya iya. Ayo. Tangi. Ayo. Alah. Tangi. Ayo. Tangi. Iso dewek. Jebul Lah iso ta tangi nesu dewek. ta. Lah iya. Nesu ta Met ah. Kayak kira nesu ning weruh kowe iki geli tenan kok. Ah iya asine Iris. Ngio pas Mas Jonjong to. Heeh. Brual. Apa ndek? Ini. Wah, bener. Gua kok teng-teng Ya ayo kan. mambune mambu pare. Ora bos. Asik. Asik. Heeh. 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 Kepiye? Asik. Ada Met. Ada. Enake lah. Hop. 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 Iya. Hop. Hop. Alah. Hop. Aja dikendangi ngono, Mas. Ayo. Ora tahan tenan iki. Iya iya gini. Nggih to, ngono-ngono. Kene ki tangane kono wae kiwa. Nah, kowe cekeli siji Met. Ngene. Ngene. Sikile. Sikile. Udah. Ora sopan tenan jebul. Lah iya. Mosok dinae sikil. Ayo Met, arep-arepan to api. De aku kangen. Kangen karo sliramu. Ayo, kowe. Sawang-sawang Apa? guyung fotomu ning dompetku. De aku kangen. Kangen karo sliramu. Liru aku ngetake kowe wae ae. Tak alas-alas Emblonyok mambu GPU. Yahoo. Yahoo. Kowe iki kok yo. Ra iso Met. Lho, Langsung ae, Langsung. Jrek. Jikon yo. Langsung ki langsung. langsung. Di kabeh langsung jida. Lah iya kudu. Asik. Iya Met dulu. Ngopo? Jaluk duit. Ya, Wis duit. ngomong. Langsung. Jreng. Sepiro? Jreng. Yo ora Rasa tangi Met. nyaan. Nyebut tangi ta yo. Lho mbok sik dipangkuke ngono kok gedipet. Ngono gayamu. Ayo. Lah iya to, Bu. Anget Met. Bersama Bangsa Indonesia dikasih tiara bro. Oke, yang yuk jangan gazeto ahli lepas ahli wajar. Indonesia. Nah ya wis kowe. Yo yo. Tambah ya, Met. Bon. Met. Kok ora tambah? Lho wani yo kowe ngepet
sele lilin ora. Lah ya karo kuwi. Lah kudune kek isi lilin aja nganti mati. Aku tak jago kowe sing mlaku ya. Nah, ora ana sing jaga lilin, kene tak jagane kene. Adi iki Jawa lilin gorene, duwite gawarene tak jagane. Heeh. Iso nambah kuwi kok. iso tambah kelong. Lah ya karo kuwi. Lah iya. Dia sing digebuki. Lah iya. Ngerti. Lah iya. Bu ya. Ki wektine dawa ora iki. Ora. Hah? Durasi. Durasi awak dhewe. Tenan ra iki. Kok wani kowe ngomong durasi? Ah, aduh. Ayo. Jebol salah saiki. Awak dhewe saiki bebas, Met. Bebas. Kedere tekan kok bengi kok. Ya. Lambene doer. Ya wis, Met. Lu dikasih satu lagi nih, Met. Apa? Bersama monggo. Bersama. Lagu apa? Gil. Apa? Lagu apa? Aja dibanding-bandingke. Bandingke. Oh, siap. Dibanding-bandingke. Ngono, Met ya? Iya. Sayang-sayangke. Ya. You must Oke. be kalah. Keceloke. Oh ya oh, aku ya ora. Alah sayang. Kita bersemangat. Lagu begini. Bersama Turangga Seto Indonesia. Dikasih aja dibandingke, keluarkan duit Anda untuk menyawer, Bro. Nah, asik. Oh ya oh aku ya orang mampu mongsa kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ono jasmano elu tetep. Bebek rupane jasmano. Iya. Di men. Di mana di? Jelas beda Yen dibanding Nah, ayo. ora ono sing tak pamer maneh sengkan. Masih bersama Yutrogo Seto Kaliwade. Iya, buat yang mau goyang monggo. Oke, habiskan ruang Anda semuanya. Asik. Oke. Iye. Ayo pada joget. Senang. Sopo wonge sing ra loro ati. Wis mampu mongsa kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada kamu. Terima kasih buat yang dari luar gunung, dari Borobudur. Oke, terima Matur kasih suwun. sudah hadir di sini. Aduh ya. Ada ya. Apa? Biru Oh, langgonamu malah rupane putih karo biru, karo ijo. kok dibanding-bandingke. Ya kandhani kok ya. Nek wis tekan mangsane. Oh, iki lho. Kowe mau dijaki nguyu mbokan. Tak jai guyu ora gelem. Jajal, apa tak kei sing metu pedange ben kowe tajem. Tambah digatok. Loh, wong dikei sing metu pedange kok. Dayoe teko, gelarno kloso, klasane bedah, Tempe plastik. tembelet jadah, jadahe mambu, pakakno andes. Pakakno andes. Dene komet. Wes. Iki kanggo durasi ra. Aku kok ngomong durasi ya. Apa iki? Maaf. Ki ana gedruk barang ya. Oke, Mas aku bocahmu ya, pakai durasi enggak? Aman iki, sak-sake. Wektine jam piro? Heeh. Agak dawa.
Oh, Mang Ora Menit. mau menit met, berapa met? Ayo met. Dilagoni met. Dikasih apa? Rapo, pokoke dilagu-lagu ae. Apa? Damar apa lile? Ya. Buyar merdeka we. Damar bakul lele. Itu lele tumijo. Ya, dikasih yuk. Oh, dawa-dawa. Lele-lele. Damar apa lilin, buyar apa gawin. Semua kira goyang bro. Gawang tekad riko, kurang yakin. Ayo, Damar. kudu kuat. Jalan ini. Damar. Ngono ya? Ya ora kok, sak dhuwure kok. Damar apa lilin, Buyar apa gawin, diteruske apa sebene biyen kapok ra ati aja mangkon Mumpung durung minggat pokoke kudu kuat sakmono. Ya pedot nangen. Heeh. Dengan satu damar apa lilin entuk kabeh. Tok kabeh matur Ya, suwun. monggo yuk masih dilanjut dengan Nyu Turangga Seto. Ya, wes. Kali lebang 2. Dek ramang Bali met met. Ya, jukit meh. Ini wedok kuwi. Iya iya. Ayo semoga dilanjut Mas. Iki wedake. Orang mlebu wae. Wedake dilaput. Ya. Hah? Ora atraksi juk mlebu neh. Atraksi Bali. Lah ya. Ya iya. Wis wis cilik ya. Lah iya. Ya iki seneng. Apa milu apa? Ambil jadi. Ojo. Ora usah. Neni mama. Sing kok bengi meh ya. Nah. Iya iya. Salam sik. Ayo, wis. Oleh Ya, duit. langsung. Bali. Ya, semoga. Semoga. Kodok. Kendang iki, tukang kendang. Hilang kok. Lah kendange neng kene arep kok gawa ya iki. Oke, wis. Neh ayo. no Mas. Oh. Mas neh no kendange Mas. Yo, semoga. Monggo. Ayo, Mas. Lanjut. Yo. Salto Bali, Mas. Atraksi. Sikro-sikro ayo